Ready. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi ya pemirsa di konten bayi. Mak jah tak ceritani mumpung adikku cek maca ayu-ayu. Saurunge dicoploki saline tak jak pokoke tak. Sampean yo tak goleki iki mang. Pak Silo ngentekno ya, Mbak ya. Tak goleki mak jah ning tak telepon gak kenek dadak nunggoni Papa Silo. Ya wis sik ngenteni Repa. Ki mang Repa nggo motor kluntung tapi ra tekan kene diparani karo Dek Susi. Sik balari ngene delok. Jios padem. Sing ndi daleme? Sik enteni sik. Antara ndi yo antara iki mbek iki pundi yo mae urung roh met. Daleme dapur pundi? Oh, kuwi antara. Lah kae kenekno. Lah pundi? Lagi. Ya, jahat. Ibu endi? Ibu Mama Ndi. Ya Allah, Dok. Akhirnya tak utak-utak dhewe. Pinter ya. Kula ndok omahe kula ndok jerene, Dok. Kayak ya mari kita ke sana. Repan ndi Mbak si adek gak Lah iya, repot gak enak. Iki mumpung adikku cek maca ayu-ayu pemirsa. Iki ponakanku yang nggih bar renang mulai ki mangkane langsung tak jak. Ayo. Nggih, monggo. Ayo. Mie gorengnya pira mang? Mie goreng. Kok, Mak? Iya, Mak. Yo ote kabeh campur. Lah iya campur ngono siro telu. Wah nget-nget e. Enek ote-ote, enek telas, Mak. Kula Mak telas, Mak. Biasanya beda sama. Oh, didamel sama. Itu ngesek. Hitung, Mak. Telu papat. Nah. Ote-ote. Tak mam iki. Nah. Oh, mak bakul niku. Nggih. Ya 15 biji. Nggih, 15. Sing dimaam loro. Sing dimaam 2. Kuwi 15. 15 ya iki. Iya. Biji loro. Biji loro, telu, papat, 5. Iya. Iki tak lune. Dimaam pira mang? 2. 2. Hitung telu. Nggih. Iki jenenge. Oh, nggih. Ki, Mak. Lomboke, Mak. Sik. Anu apa nek ngarani minume, Mbak? Minume apa, Bu? Es-esan ngoten lho, es sirup. Nggih. Iya tan. Iya duduk tan. Sehat. Sampe menyediakan minum ora? Menyediakan apa? Mak ceblok, Mak. Iya, Mbak. Jangan kotor. Jangan. Iya tan, nanti beli apa minuman kuwi lho, Dek. Air putih ae ning gone Mbak Ju. Ya, air putih dingin Niku aja nggih. nggih ngoten niku napa aqua ngoten niku lho, Mbak. Nggih. Aqua dingin. Nggih. Jiro 456 nggih 6. Semayu ngene Mbak Lina. Along Mbak Lina tak telepon Mbak aku gawekno langsung. Iya wis ngono ae, Cuk, nggih. Ya Allah. Bakule. Bakule jiya sapine wegi kok lho. Wah, sapine nggih. Mbak Pur. Nggih, catet. Mie goreng, kula mie goreng. Aku telepon sing nyauri kuwi Mbak. Mbak, disauri sapiku. Mbak. Daleme wiyar Bu, luas nggih, ngantos walah. Nggih, alhamdulillah. Sami Bu kula nggih. Kula nggih damel kerupuk gendar Bu Nggih, matur suwun. Wis Intan wis gak sabar nunggu nih lho. Mesti tunggu nih setan. Sabar ya, Tan. Duduk. Nggih. Mbak Bunda. Pengen mau mimi banyu. Iya, Sek. Kulkas, ngeten, kulkas mendhet. Tapi galang Pripun, Bu? isi Isi ulang. ulang. Mboten napa-napa, los, Bu, kula iki. Isi ulang. Kula nggih kadang nek anu nggih kula godhog ngoten. Isi ulang. Nah, aku gak apa-apa, Mbak. Mek bojoku kula rada rewel. Kula isi ulang kula godhog nek Mas. Mbak ale. Mbak, dendeng. Kok kene sehat ya wong gresik sehat pokoke sehat iki. Ya. Mbak Pat. Aduh, alhamdulillah ya Mbak Pat ya. Nggih lah. Niki Intan anakku Mbak ora adikku kuwi. Intan Mbak Pat. Iki lho Mbak Mi, Mbak. Mampir. Nggih. Mampir kok. Nggih. Gorengan. Intan duduk sik. Ketoke ning montor enek ngombe yo, Tan?
Tak plastik iki. Enggak coba plastik. Oh iya. Pokoknya Intan ini harus gawa minum kemana-mana. Ini motor golek ini motor. Oh wis bar ya wis. Suwun nggih Mbak Pur nggih, nyuwun Mimi Intan wau. Nggih Mbak Pat. Oke lho wis. Iya Pi. Niki sing nyemek ya Mbak. Nggih. Oh esuk teko walah Mbak, esuk teko kalau Mbak Pat. Biasa kok. Kayak anakku itu. Iya, esku teko. Esku teko. Pokoknya esku teko. Aku pe mie goreng. Mbak Pat golek apa? Anu gorengan. Males goreng dhewe aku. Nggih wong tumbas malah. Wis nek kene malah genah, Mbak. Reman kenang mulai. Di malah wae kok tak dhewe goreng. Iki sing nyemek. Oh nggih Mbak Pat nggih. Walah, Mak, sotele kewedi kok sotele dhewe sing ning omah ya. Nggih. Oh wah. Oh nggih. Alit. Sotele coklat. Mang tak jayuk le yo nek melok. Ning omahe budhe aku. Dio. Boleh. Mie goreng. Urung Mak ya yo. Oh, carane bedhekan sing iso sik mulai sik ngono ya. Padha lah SD-ne dhewe kan lek yo ngono Mak. Pengen delok Mbak Pur karo Mbak iki. Lah wis dipara telu. Mbak Pur ya. Ya Mbak ya. Nggih Mbak, sejak jenengan mandiri niki nggih. Ya Pun enten 3 wulan Mbak. Mek telepon tok aku. Dereng enten nggih 3 bulan. Biasa mek telepon tok ngono terus takon apa. Lho Nduk, pare pae iki lho mie kesayanganku. Nggih ngoten niku nek pura anu ngeterke opo kula wis purun kok. Nggih. Nah dadi rasa Dalulah mboten napa-napa nggih bakso isak ngoten nek tesik nggih. nggih. Mbak Pur minta tolong dianter. Sepeda sida tuku ning Pendilan. Telu 2.000 dik carane. Niki sing mie goreng. Sing nyemek kae dibagi mbake kae. Bagi. Sambel napa niki lontong nggih wonten nggih. Lontong sambel tahu, sambel kecap. Nek telu-telu iki dibagi telu kan gitu. Itu paling 2.000. Hitung-hitungan apa leh wong kae jane? Sare dadekno 15 Mak hitung-hitungan apa, Mak? 15.000, Mak. Ngono. Dadi aku mek iki pira? Yo ku mek 8.000 ae, Mak. 8.000 ya. Ya ben Mbak ben. Alung sak tampahe go mulai gak apa-apa. Nek goreng malih. Lah. Kok Mbak Dewi sing dulu ya. Gak gorengan dino kok hitungane 15.000. Hitung ki Mbak. Wis sip. Mbak matur suwun nggih, Mbak. Ya Allah. Lho sendoke dereng. Intan belum iki nyemek, Nduk. Iki sing nyemek. Oh, nyemek. Saya Dek Susi nyemek tanpa mie. Nggo mie
Niki nyemek sing utuh. Sing Kosek enek nek. Neh, meleh. Mbak separuh kali, Mbak. Oh, ditok. Wah, walah. Apa-apa. sing tanpa sayur. Apa kok urung iki kan Tanpa otong sayur. wis e. Walah sakmu. Saya Mak. Ya pengen dadi apa iki? Wah, gak apa-apa. Wis Dadi jos. apa mangane? Gak apa-apa. Oh iya Yayang, kok sing digawa mulih kan siji. Ini saringin ya. Iya, aku yo mie goreng kok, Nduk. Mana lombok yo, Mak, yo kok iso diceplesi mbek lombok. Lomboke dilekno Mbak Intan. Loh. Jo. Lah terus piye lomboke dintekno Mbak Intan Tak iki? saiti. Kan nek kerupuk gendar, Mak. Sugane kerupuk gendar. Ndang repiu sik ra apa-apa, Dek Susi. Ngono baru-baru. Gak apa-apa nek pengen sik ra apa-apa. Pedes apa iki? Ketoke ra patek kok. Sedeng. Gak iso. Bismillahirrahmanirrahim. Gak iso. Pedes iki. Pedes. Telur era. Nek mang sampean pesen mie goreng ya, mie goreng sing ra pedes. Goreng tidak Aku genah nggowo ngene. Sik to. pedes. Aku keneh kiri wariwi neh iki. Ya, Maca. Yes, ra apa-apa. Wis ndang dijajal sik. Piye sampean? Gorengnya tambah satu lagi. Mbak, mie gorengnya dibungkuske Mbak Ge Yaya, mboten usah pedes. Yes, iki ditumbasno Intan. Makasih ya Tan ya. Sesuk neh Tan. Sesuk neh lho Tan. Besok lagi Medan. Ya. Kan Intan Bismillahirrahmanirrahim. Intan kan sing ngajak, aku ya sing bagian nyoteng ya tadi ya. Sing bagian nyoteng ya ditumbasno ya tadi ya. Sing air putih ku mang sapa Mak Je? Dewi. Oh, Dek Dewi. Repat anu teh. Alhamdulillah, terima kasih Intan. Pedes ini, Mak. Nek ya pedesen. Ya Dek ya. Ini pedes. Betul lah, wis iki lak dono. Enak, Mak. Oh, mantul ya. Punya Intan mie goreng. Kamu makan ini aja ya. Oh, nggih Mak tersuwun nggih Bu nggih. Oh, nggih. Sik jangan Tan, nanti nek kamu nek mbok padakno ning omah kuwi engko jebol kabeh. Sama Nanti Mbak Intan. saja. Mbak Intan. Nih sini Terpipis Mbak Intan. di belakang. Di belakang kan. Mbak Intan nih. Minta tolong Dek Susi. Engko nek Intan sing buka kuwi jebol. Soalnya langsung dibuka gruwadak. Takok ning buri. Atek ngono ya Dek carane sampean. Ngono. Bop. Wes dadi mak-mak aja ora usah ngenteni. Engko jek nek Repa, jek nek Dek Dewi. Oh, wis gak iso ya, Mbak Susi. Iya, kayak isik kok. Takoke kene, met-met. Iki lho kerupuk gendari bae. Ini nek buka Mbak jarane. Laran dibu. Ayo, Mbak, ndang, Mbak. Lu Gus ndang, Dik. Ini kok mulai dhisik ya. Iya, gak apa-apa. Oh, iki sing mie goreng, Mbak. Oh, nggih matur suwun nggih, Mbak nggih. Terima kasih, Mbak. Iki lho punya Intannya. Ya sama Mam Setan. Iki punyamu. Masalahnya tuh panas ya. Iya. Tak njungok. Mangane timbune Ibu. salah. Wes dang. Sip, Mak. Pedesnya sedeng. Sedeng wedhus e. Nek aku gak saiki mbok piye ya? Gak iso ngrasakno. Sejak iki lho Mak Jah, Mak. Sejak bar dioperasi iki kan Mak Eme kan kayak aku wis ora tau pedes ngantek saiki terbawa. Pedes sithik ngono rasane. Ya nek sak porsi ngene iki lho. Jadi apa, Bu? Kan tadi pagi tidak makan. Aku mang Tadi target sore besok. tidak boleh makan. Iya. Dengan bola. Wes Tan. Dilarang Bu Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Enak rasanya. Enak kan? Wes nanti Mam Tan. Bareng aku ya Mbak Intan ya. Kok sore Mak Eme menune lontong karo jangan tempe. Aku Panus, aku tak ben adem. Minta tolong. Aku sendokan saja. Kok gak nganggo garpu. oh sik mungan. Ya. Iki aku. Paling gak iso cawik gini. Kuwi sapa anake Mbak Susi? Ibu. Kepleset. Iya, kepleset ya. Nek mbok tinggal le tan adike pipis. Ora iso cawik dekne. Ora iso cawi. Gak iso. Sik tak patenani sik. Alhamdulillah ya Allah. Porsi jumbo. Ya Allah, sak meneh iki. Monggo gue. Delah, Dok. Bismillahirrahmanirrahim.
Mie-nya, Mak. Mantul. Tapi sayang apa? Tidak puan kan. Pulang jani. Menurut saya ki porsinya wage banget ah. Gak bisa. Bapaknya kudu dipensek. Paling Piye, Ton? Mak, adik asong gak iso klenggut. enak maknya. Mama piye, Mama? Keselak. Mantul. Ora sejaluk, Mah. Ora. Panas kan tak strut langsung. Tekan Anak-anak, Dek. Dia makan dulu, guys, bagian Biru tadi, sini. guys, sendi. Kan ini sayur tok. Dia kan alay. Dewi sayur tok dan minyak itu diganti dengan tahu. Enggak pakai Ancen mie. aneh-aneh ancen. Beda mati ini kan lah. Jadi sayur mbek tahu lek Dek Dewi. Kok tak ketokno pemirsa nek wis dadi yo. Wah, lu sewa. Panasen mak. Kudune diler. Heeh. Jadi dia kabeh ya. Sak ngene kae lho. Timune utong. Lho, Nduk. Wah, lah parah. Sip tenan. Nuke parat. Heeh. Iya, wong nek kakek indok gak tidak sayang-sayangan. Langsung. Niki tanpa sayur. Oh, nggih. Kalau tanpa sayur enggak ada Bagi apa. balik ya. Coba wae kok. Kok mulai. Kok sahan kesendah wae iki ya. Berarti kuwi mak kowean siji kuwi apa jenenge make ndang ngomong sing sitoke dibungkus mang sing nambah siji mang gak usah. Al kayak kuwi lah gak apa-apa. Ya Iki lah. sing ikuring. Iya nek sing kuwi iya. Mbak. Jadi kakean. Supire cerewet ya. Personale Sing nyayang iki goreng. Goreng. mangi aku mesen al kok ngeyel aku sing mudem. Sing yaya dipeseno. Nek iseng ya ancen di mam sini, mendekne ora pedes sama sekali. Ya kan iku daripada kelebihan satu kene sing mangan ya wis ku dibungkus di al. Gitu. Iya. Wes, Mak. Wes ya. Paham ya? Wes paham. Jadi tambah satu goreng ae ora. Iya. Ora usah pakai cabe. Iya. Lebih satu. Heeh. Iya, ngono maksudku Ya, gitu. betul. Soalnya mangan aku juga pesen lagi sing di al. Jadi bingung. Heeh. Tadi gendut ngono. iya, diserbu mau sakmene Iya. gedene kabeh padha mlebu pawon. Pokoknya sampai kayak saya mikir. Oh, mumet. Bunda Dewi yo ngono, men ngendok ning kono ora gelem mire. Ben. Ngono ki apa ya, Jan, Mak? Golek info. Info terkini gaduh. Kok iso? Berita. Kita ayo sak buju sak anggur apa. Iya, padha ae. Sekarang untuk Padha ae. wong sing mana mending ngene. Wong Iya. ape pegatan aku roh. Kok kabeh? Info ha itu terkini malah cawok-cawok Ya nih, malah wedok gak roh Ibu, info. ibu. Jam laki-laki. Jangan menuduh kamu itu ember. Eh, Kalian udah udah ember dari yang kita. mundir ngono kuwi sapa sego pecel kuwi ya ngono Mbak Wih, gosip. A1 kuwi malah. Nah, Aduh, gosip malah. kuwi. Kuwi mulai-mulai dio. Gosip ya Mbak saiki ya. Lanang saiki. Mak, nek budhe ngene. Yo, bar konti le, bar koni mundir. Infone opo le? Yo, Benedi. Ngopi budhe tak sangoni. Engko mulai kudu duwe Tapi laporan. anakku lanang kan ya kemudian, tapi saiki kan gak enak. Info rondo-rondo baru video nomor 1 mengkane nek ngopi tak dukung pemirsa. Benedi le. Ngopi budhe tak sangoni. Ngono. Mulai go info Mulai kan. go info. Aku yo heran kok. Pare yang ngono padha ae. Padha ae, wong lanang saiki malah luwih nemen saka wong wedok. Tapi ibu-ibu ngene iki gak roh info apa-apa, roh kok delok HP, tapi nek bapak-bapak infone A1 tenang. Dadi iki kayak kene wong roh. Nek ngendom malah ngalah-ngalah wong wedok. Wow. Tenan adane. Di ulti sak buyute. Kulit sak info Pak Silo. Roh kali. Lah pasti lo kakean mbok dekepin ya terus kak tok info mek ih sedem. Delare gak Mbak. Lah Serem. iya. Iki memang utang lho. Mak Jah tak goleki dadak ndelok Pak apa nunggoni Papa Sira. Ngono. Ning gone bapak. Paling yang ngerti Mbak, ning gone nanti kene paling. Nanti tutupan. Mak Jah. Wes kita dukung bapak-bapak dan pemuda-pemuda yang menciptakan info baru. Kene iki sebagai Info ibu-ibu ki tinggal menerima info terkini yo. Mbak tapi tenan Mbak Rita warak pelan iki Mbak. Tenan ancen. Kudu dintekno padahal iki. Porsine ki sakmono kae.
Kok mulai sih gak suara apa-apa ketok. Walah, mak sing ngene, mak. Tenan lho, Mbak lagi delok, Mbak kecek lho. Ora entuk. Didenda. Sudah habis no. Mau padahal njaluk separuh iki sak menit. Iki wis separo ya. Boleh gak ngene mak delok. Wis mak Padha ae. Kok iki pertamane yo ngene kok padha. Padha. Nani kok sampean akeh. Mesti pangan akeh kuwi wonge yo nang padha. Wis guys, aku tak nyuting bagian guri bunda yo dekemen ning ngono ora gelem ngalih-ngalih nyapo jane. Dah. Arek kurang 5 menit ndok ndok. Dah. Mbak mbok dekemi ya ndang ngarep. Kurung iki kan mang terakhir dhewe aku. Kok iso? Terakhir Meneh dhewe. pawon ae malah senengane guys ket mang. Walah iki Mbak berarti gawe sak tuapah ngono yo. Biasa yo pertambahan dino yo. Yang mana ini? Kurung kon bujek. Alhamdulillah pemirsa ge, mak. Loh. Iya sama-sama, Dok. Makasih ke Mbak Intan. Makasih Mbak Intan. Makasih. Besok neh ya, Tan. Besok lagi ya. Sing beda no lho, Tan ning ndi ya. Ngono ki gak boleh gitu. Guyon Mak Cah ya. Isin tadi ono kuwi. Delok, Repa tak delokno nggih pemirsa ya. Ngorong kudu ngombe kan. Iya nek cara bahasa anune ngorong ki kudu ngombe Dik ya. Tapi enek sing apa ya mengarani ngorong itu haus gitu loh. Haus terus. Orang kudu ngombe apa lho, Mbak? Lah iya ngono deh. Iya ya. Oh iya. Haus ngono lho, Dik. Ketelak. Harus kasih sayang kalau sapa. Mesin sudah dewi nggur nanti. Sampai kayak Repa tadi nggak mau sayur ya pemirsa, jadi irisan timun saja. Ya wis arep Mbak Repa piye ngobrol. Apa ambek ngumpul-ngumpul, Mak? Malah ora Aku wis gak wentek iki kok. Ya Allah ya, bukan nyebul ini. Aku wis padahal ketesan. ora pedes lho. Piye, Dok? Pedesen ya? Bu, telepon sapa kuwi Mbak Endah paling. Dek, ana Dek. Amit. Oke, tak mateni dulu nggih. Cus.